Bismillahirrahmanirrahim. Surat ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa rabitu saking kula ya apal padha mawon. Ya ngapal se mulai tulisi wonten ngene kamar. Inna fi khalqis samawati fil tetep ing dalem dumadi pira-pira langit wal lan bumi wa tilafil lailan gilir gandine waktu lafil layar gilir gandine mongso buwan nahari lan pira ayat yakti ana pira-pira ayat ngoten niku liul albab kedue wong kang duwe akal sempurna sakmene kedadian dumadine pira-pira langit bumi uga gilir gumandine rina wengi iku mung minangka kanggo ayat tumrap kepengirane Gusti Allah. Tandha nek Gusti Allah niku ana la ayat. Lah ngoten niku sing samilan nek iku tandha-tandha kekuasaane Gusti Allah niku wong sing duwe akal sempurna nek ora duwe akal sempurna ya ora sego diarani yo alam yo ngadeg-ngadege dhewe anane langit bumi gunung ya iso ana jemblegermu iku nandhake nek atine mati ya uteke bako sumatasaka monggo kere-kere siwakan siro wa tatawaddu alang wudu siro wuduan kelawan wudu kamilan kang sempurna sumatu sholli monggo kere-kere sholat siro adani kelawan rakaat khafifat ini kang ringan karoni nek bar maca wau akhir sholat Ali Imran terus siwakan terus wudune sing sempurna terus sholat 2 rakaat tapi gak sasing berat-berat sing tek-tek artinya apa nggih pemanasan biasane nggih apa nggih sekedar napa boten biasane boten iftitah boten apa sholat pendek kok lakoni rukun-rukun boten biasane nek kula tuwa nek sampeyan kok sampeyan gak tau jadi sampeyan kudu pernah lakoni sesuatu sholat sing rakaat sing niku digambake secara ringan kados ngoten niku nek qobliyah biasane kan terutama nek jenenge qobliyah biasane kata gak usah cinta, gak usah surat pendek usah nindake napa ingkang dados dawuh ulama 2 rakaat sing teng dienggo pemanasan nek yo nek pemanasan obat turu ya ora pemanasan sumatu sholli monggo kene-kene salat sira badha gumahe dalam sawise rakaat ini samana rakaat kelawan 8 rakaat utawi hale dawake sira ing samana rakaat tusalimu tur hale salam sira ing kulli rakaat ini saking saben-saben rakaat nek salat 2 rakaat sing ben terus salat 8 rakaat sing suwi sing temenanan lah saben-saben rakaat sampeyan kudu salat insita lamun karep sira aumin kulli arba'in utawa saking saben-saben 4
patang rekaat. Autaji ma'u guna utawa ngumpulake sira gunaing sama rokaatin bitas limatin kelawan salam wahidatin kang siji utawa sak salaman utawa sak salaman nggih. Mane di antara tendensi kula nalika kula akhire nindakake salat nek Ramadan nggih. Sampeyan tau melu salat tau melu aja. Ya kapan salat apa jam aku iki ae. Wong potongan ora tau gaweno kene. Nggih. Salat isna asya. Nggih. Tau melu. Woi, astagfirullahaladzim. Kangge tendensi kula nggih kula akhire salat 12 rakaat saksa laman ngoten niki autajmuuna bitas limatin wahidatin nggih. Ora ngoten kok tendensine jangan aja ngawur nggih. Aja utawa nek ora rakaat salam yo patang rakaat ya lagi salam biasanya tinggu sholat nggak tahu ya lah apa mama nado ada begini lagi apa ini fakulu dari kamu ngutai sekabiannya menggunung-gunung bertiga aturan-aturan itu kok baru datang teman-teman kok apa dalik apa kulu dalik. Jadi aturan-aturan itu sudah terjalan semuanya itu sudah terjalan. Semain rohai kamu kaya lamun ruh sopo siro anak gua posisian bahagia iku siro tiga kain dan sandi mirona nasyatun apa terdinas fatanafal mau gawe kesunatan siro main barat bada kan betul apa mama kamarang siro barang wis ban sholat kita mau rakaat sampai kok jadi tergina dia nih yo nglakoni sholat liyan nglakoni sholat sunat ini sing cetok dadi ra cetok sing cetok sholat hajat sing akeh terus tasbih mas kelompok nek wis nglakuin tasbih kok ngene hajat ya kanthi kadar kemaksimalan rumah sekolah wis tekek iki soalnya kalau hajat itu kan gak maksimal bener-bener kan beda ngeten deh. Jadi fakulu dari kata berada cuma iloida nahu bagai dengan nasyatun fatanafal mabada laka ya nak cekian kita kurang ini sunat-sunat sejetok summa sholli monggo kene salah sarokate kelawan telu boro niat witri kelawan niat salat witir bitas lima dan kelawan salam biji atau taslima ini utawa salam luru jadi walu wau nah sampai wis cukup nggih mboten apa-apa terus ditutup karo salat witir telung rakaat dadi akhire dadi 11 lah salat 8 niku mau contoh umpamane nggih isbolal kali hajat kali tasbih kali apa nih taubat kali berapa walu nggih walu tutup salat itu beres ya wali betul-betul ngoten niku sampeyan nang lakon ojo napa ya apa terfokus kudu semene rakaat mboten
sing penting mirorone itu tumuli. Jadi iki sholat bar sholat terus gak kok iki selingkuh rakaat. Bulan depan 2 rakaat, 3 bulan kemudian belas, 1 tahun kemudian poso ora masuk jadi mending iki rakaat. Jadi kok semuanya ngopi minta syukuran 8 rakaat tutup witir wis ora rakaat 8 rakaat. Nah, sholat sing tak ngerteni kanggo sholat bunyi tak lakoni sehingga sampai orang sholat sing ora sampeyan lakoni sehingga akhirnya sampeyan duwe alasan kanggo sholat mutlak. Udah nek bariku terus sholat witir terus kanthi niat sholat witir ya sak salam nek salaman. Jadi nek teng mriki dijelaske sholat witir iku nek 3 rakaat nggih oleh dilakoni sak salaman oleh salaman. Wa taqra'u lan maca sira fil ulai dalam rakaat kang kawitan nek salat witir dikon maos nek nggone rakaat awal sabi isma rabbikal ala ing maca ing surat sabi isma rabbikal ala. Wa bisanya adalah ing rakaat kang kaping 7 nek rakaat kaping 7 kan maca kul ya ayyuhal kafiruna ing kul ya ayyuhal kafirun. Jadi surat witir kuwi nek rakaat awal maca sabbihis, sing rakaat kedua al-kafirun. Wa bisa lisane lan ing rakaat kang kaping 2 ikhlas ing surat ikhlas wal muawwidataini lan surat muawwidataini berarti al-falaq karo an-nas. Niku rakaat ketiga. Wala tahsin lan aja nyono sapa sira anal witra sudi witir wa ya witir ihdas asyarata iku 11 rakaat wa di rakaat iki pira rakaat muzkuratikang tenutun fi hadas yakin dalem iki runtute keterangan saikun iku suci-suci akharu kang nek kala jono innahu stune kelakuan lagi ruwai murad dari riwayat lagi minjami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking dia mulai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa bayi maliyane perkara khususna kang nyritake ingsun ing malaika ing atas sira fa'lam monggo sira zalika ing ngono-ngono khususna wallahu la ya Allah wasil kudakan sebar alimun tur mudah ini. Jadi aja diweni depan, jangan salah sangka. Nek witir iku 11 rakaat. Jadi 11 rakaat iku rakaat kasebut iku perkara sing liya mesti pripun rangkaian dari ana hajat, ana tasbih, ana apa tobat. Biasanya dadi apa biasanya? Oh, iku berapa? Tahu sampai buaya surat istighosa. Gimana tahu surat istighosa? Gak tahu. Berarti sampai sudah tahu payah. Jadi rakaat kasebut iku perkara dia aja ora ana riwayat saking jure Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saliyane apa kang terang-terangke marang sira iki. Jadi riwayat-riwayat itu nggih sing wonten nggih niki kalau miturut ngendikane satu wali al-hadat ngerti yo Allah itu datang jebar peparingi turundah jadi dari kitab Pemotos Mawon kata suci nggih
tapi ini mungkin jam songo tahlil terus yasin atau tahlil. Jadi faslun ayat bagi ayatuna laka widun min tilawatil kitabil aziz wa wal biswab al-fatih. لكل أمر من الأول مقتحم يا ربي في المصطفى قدم مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسعا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على